Bogor. Majikan nom ayo ditemen-temani majikan nom di Pondok Kendi. Kagak no kokom, bapak no kokom sayang. Kagak majikan nom. Ayo sing masih duwe receh, mangga disaweri. Sebab bapak niran laris akhirnya bini. Ayo Rifki, majikan nom. Ayo Mimi, majikan nom. Bapak nek, mama nek Dani, Mimi Dani. Sengering dionco baru Mimi Dani. Lantaran cemburu majikan nom. Tapi tegang wamengsen resiko lagi wong ganteng. Aya Rifki sing de Bogor, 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 aya Rifki. Kang Mame Dani Mimi Dani majikan nom, kanggo no kokom, pape no kokom sayang sing de treble. Geprek sayang, pengen warung beli rasane wong wayuan, tangarane luwih karo tiang kepemeran. Anak panas, anak sakit, tapi blinceri. Kayo aya Rifki majikan nom. Majikan nom. Kadang-kadang hati lebih gawe kecewa. Larane luwih karo majikan nom. Duh majikan nomku sayang. Majikan nom. Aya Rifki. Sengering dionco baru aya Rifki sayang, aya Rifki emang, aya Rifki paling sayang. Aya Rifki sing de Bogor, kagak majikan nom. Aya Rifki sing de Bogor, kanggo majikan nom. Mimi Dani sayang. Aya Rifki, pengen warung beli rasane wong wayuan, tangarane luwih karo tiang kepemeran. Anak panas, anak sakit, tapi blinceri. Majikan nom. Kadang-kadang hati lebih gawe kecewa. Nafsu wis gede, musuhe langgangan. Ora disangkan nasibe dadak akhirnya barengan. Majikan nom. Seneng kacakake yen ake emboke. Sebab bapak niran
Bogor.